sayuta. Wah, batang sayuta. Inggih. Sapa sing dadi tetungguling para wadya bala Trenggiling Wesi? Mboten wonten lintunipun maneh. Inggih menika patih Sekipu Tantra ingkang mandheganing para wadya bala negari Trenggiling Wesi kula. Wah. Para dewa sami kalang kabut pikulun. Wah. Kalang kabut inggih mangesaken dawuh. Wah, piye iki? Piye iki? Kudu matur kelawan Adi Guru. Rama inggih mangesaken dawuh. Tutupen kori selama tangkep. Inggih. Sendika dawuh pikulun. Palugon lakuning lekas kita inuding kitu Adi Guru menika pripun Di Guru? Ah. Para Jawata sami kalang kabut Di Guru. Aduh Bathara kang amun mugi kepareng paring pangaksama marang kawula kang tapisa wilahing mangrencana sidam sekaring bawana langgeng kadosa pundi Kakang pawartosipun? Wah, ngaturaken ketiwasan Di Guru. Kayangan menika sampun dipun bedah kalian Patih Sekipu Tantra ingkang diten samangke runtik penggalihipun karana pirasa kalamun sampun dipun apus krama. Adi Guru Kakang tumunten paduka menika hanyaraya dhateng anak Werkudara ingkang patutan kelawan Dewi Arimbi ing dinten samangke mapan wonten ing Pringgondani. Asmanipun inggih menika Jabang Tetuko. Tumuli paduka paringi gaman ingkang dinten samangke si Permadi minangka utusanipun kadange si Werkudara supados ngupadi kanugrahan damel sarana magas ari-arine Jabang Tetuko. Mekaten Di Guru. Inggih Kakang. Kakang Narada. Wonten dawuh. Kula aturi paduka menika nampi wujuding pusaka ingkang paring asma pusaka Kuntadrewasa Wijaya Capaya Wijaya Ndanu Kakang. Iki niku.
Wah, pundi gamane Weter Guru? Suwen temen nggih Kakang tasih panjenengan Kakang. Kakang Narada mugi paduka menika lebda ing karaya Kakang. Kula namung bisa dedonga Kakang Panji Narada. Sayang kan jugaro tutuk jogaran ya kan jugar ya lu gua sih kepenak. Leng-lenging driya mangungkung kang doang remang lero tanpa kanit lero tanpa kanit berkincang pak bang Warudaya nguntun tek jenenge ompong rambut dawarane kontrek kali blater sapa sing gawe Ger Permati Ger Permati jeneng kita kulup Kang Tarak Brata ana ing tengahing wana nggih kulun sungkem kula katur kulun ya tak tampa pangestu ulun wae tampanana ya Ger nggih kulun kapundi dhateng mustaka muga dadosa jimat jeneng kita Tarak Brata ana tengahing wana apa kang kita gayo Ger nggih kulun kula menika ngupadi pusaka kinarya piyandel gesang kula kulun. Wah, ya ngono kebetulan iki.
Kawruhanono ya, Nger. Ulun iki minangka dutane Hyang Jagat Girinata supaya maringi kanugrahan wujud pusaka kelawan jeneng kita. Kinarya magas ari-arine jabang tetuka. Mula aja nganti kadal warasaya, Nger. Mara gage tampanana pusaka iki, Nger Permati. Waspadakake jeneng sira wis kasembadan nampa wujude kanugrahan saka Jawata inggih Kulun kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging kula ugi ngaturaken agunging pangapunten bilih kula menika sanes Permadi nanging sejatosipun kula menika bocah petha pralaya asmane Suryatmaja. Ah! Loh. Wah, piye? Sing genah kita iku sing genah. Inggih, kula menika Suryatmaja. Wah. Wah, piye? Kagiat risang kapirangu piye rinangkul kinempet kempet jeneng kita iku sing genah rinangkul kinempet kempet inggih pikulun kula menika Suryatmaja. Bar mangsamu penak ngomong mbek suluk ini enak angel ngene iki masih angel ora ditambahi karo Pak Winarto ya ora apa-apa. Piye ulun nganti keliru piye lho lah kados pundi Kulun tak anggit kita iku Permadi jebule malah wong liya wong kaya jambe disigar rupa raga lan sloga ora ana bedane kelawan Permadi. Wah kedrawasan iki Nger ulun jaluk bali pusaka Kunto kowe mau lho waduh Kulun nyuwun agung ing pangapunten mboten saged Kulun cobi kula aturi paduka menika menggalih ing ngatasé manungsa ing Marcapada menika nggadah paugeran sabda Brahmana Raja. Sabdaning Brahmana ora kena wola-wali ngucap sepisan dadi, sabdaning ratu ngucap sepisan warata sak negara. Pindha wae Kresna trumente sing dancang seta dak sayekti datan bisa lumebet. Lah paduka menika malah kepara Jawata. Menapa paduka menika boten wirang bilih paduka menika nerak paugeran ingkang sampun gumathok mendah kados pundi sora ing jagat mboten saged Bu Kulun pangapunten Bu Kulun kula nyuwun pamit lah dalah piye iki ya aduh waduh iki
wirang ulun wirang isin ulun isin iki ana unen-unen kebon nusu gudel ing atase bayi wingi sore nuturi marang ulun wah ya pancen ulun nakoni yen ulun iki nadyanto duwe pangkat nadyanto dadi pujangganing para Jawata nanging ulun ngrumangsani yen ulun SDM rendah ulun nakoni yen ulun iki akademise pinter tapi gobloke wi lah ulun nakoni hei Ger Permadi jeneng kita mapan ana ngendi ya ta Permadi Permati, lunggu ya, lunggu. Tajuk cong. Iki Permadi nun inggih pikulun bekti kula katur kulun ya pangestu ulun wae tampan ana inggih kabunti saengga jimat Ger mangartenono ing dina iki ulun semedya bakal paring nugraha kelawan jeneng kita wujuding pusaka nanging Ger nanging kebegal kelawan bocah Petha Pralaya kang aran Suryatmaja mumpung durung adoh Ger bujungen lakune Suryatmaja inggih piwulun nanging piwulun piye umpami kula menika paring pitungkas dhateng Paduka pikulun Sang Hyang Bathara Narada menika pripun? Pitungkas piye? Paduka menika nek ndalang aja mempeng-mempeng. Nek omong biasa mawon. Wedine napa? Untune kumat. Ya ulun ngrumangsani ulun iki lara untu sing sisih kene. Ulun lali saking semangate mayang nang Curanangka iki. Inggih pikulun. Aja omong karepe dhewe. Bujuken kae Suryatmaja. Nun nggih mangestokaken dawuh. Sing ati-ati ora diinggih mangestokaken dawuh. Alon-alon wae gembeblek mureng waras nggih mangestokaken dawuh. Dialang kok penyakiten. Muga lebda ing karya Ger Permati.
ciblon ciblon sabet mana Yogya maliki narya palumbe soreya karana Narawati ngawungga Tura Pandhawa kadang keparat murang tata bangsat keparat elek sapa wani nyempalani kelawan mustakaku sing sisih mburi kladuk wani kurang deduka mumpung durung bali karyaran sapa kowe ya aku iki sing jenenge Permadi sapa aranku Permadi Paidi dudu oh jebul kowe to sing jenenge Permadi dasar kapur nyoto he Durjana wangsulna pusakane Permadi kuwi ngono yektine dudu darebekmu yektine kuwi darebek ing Permadi keparat ora usah nduding-nduding aku maling pancen yektine Sang Hyang Pikulun Bathara Narada paring kanugrahan kelawan Suryatmaja. Aku wis ngerti sak nyatane yen to jeneng sira mbegal kanugrahan keparat. Banjur piye karepmu? Tak jaluk bali pusaka Kunta Wijaya Danu. Ya Permadi. ya ngerti aku karena bisa ya ta bisa njaluk pusaka Kunta ya ta nanging yen wis kasembadan nglangkai batange Suryatmaja. Ayo wataken aji japa mantra mojo nganti tupangsuh anggonmu matek aji ora bakal ayo budya tak ladeni njaluk perang cara piye njaluk perang pentang penjalin kupu tarung dudu nggone kupu tarung sok belajar maneh nek ngejak kupu tarung iki request wis ora serius lemayang ojo guyon ae dipotong bayaranmu engko ayo sumbaro sambato tanti ngono kridaning Permadi ya sing hati-hati Sambato wong tuamu lanak lho. Ayo tangi yo. Yo. Jebol dadak. Andik mung semono kadek dayamu Permadi. Ayo tangi. Ya. Mati.
Waduh. Waduh. Ayo. Ojo mung sumbar. Katokno kabeh ayam. Sik guys, tak cepot ali-aliku guys. Nyantol iki mau tenang. Gak mau enak. Wayang kecantol lagi barang iki. Lagi iki ceritane dialang wayange cantol lagi. Iya ora dadi boyo pangopo. Lah Jawaku iki ngene iki mau jare. Ae berhubung kecantol dadi lah. Ya wis mari iki mau kok balik meneh piye to. Colke Permati. Oh, hey. Oh. Oh. Permati. Ger Permati. Jeneng kita kok katon susah. Ana paran kula. Nyadung duka ingkang kathah ulun. Kapejahana kula nderek. Anggenipun kula menika Bandayuda rebut Kunta namung pikantuk wrangkanipun ulun. Jeneng kita rasa dadak getun ngeduwung ya, Ger. Nadyanto amung wujute